Chef. Wah. Adik kan merantau wis suwe. Lah terus sok batu iki kowe mulih apa ora? Tak. Lah ngopo ora mulih? Aku mulo rati karo pakku kok. Oh kok iso? Lah tak tekone mulih gawakne apa? Jarine malah penting selamat. Kowe berarti ra penting. Ya wis aku bayar selamat wae tak kon mulih. Lah kowe mulih ra? Aku batu wis ra mulih. Lah bar wingi mulih seneni wong tuaku. Lah kok iso? Lah sing batu mbiyen kuwi kan akhir aku mulih dadi takoki sedulur, tangga ngono kuwi. Lah nanti mulih kok ora nggo bojo, mulih ora nggo bojo. Lah sing batu wingi kan aku mulih nggo bojo. Heeh. Ah diseneni wong tuaku malahan. Lah kok ora ayu? Ya ayu lah. Ora suke. Ya suke. Lah ngopo nggo bojo kok diseneni? Lah sing tak nggo bojone wong iki. Tak dek kon, iki bojone sapa to? Aja ngomong-ngomong. Heeh. Bojone Slamet. Selamat mengatasi masalah tanpa solusi.